Bismillahirrahmanirrahim. Badhe sholat aja nganti ora maca ayat kursi, nek ndonga aja nganti ninggalno akhir Baqarah. Eling-eling paling boten nek kula ra eling nek sampeyan melu ngiling-iling kan sampeyan apa pangandikane sholat kan boten mandeg teng kula teng kuping kula la yukallifu mati sapa Allah Gusti Allah nafsan ing awal-awal illa usaha angin ing sakuwate nafas la iku ketep kedue nafas ma utawi barang kasabar kang lakone apa nafs ing ma wa alaiya lan iku tetep atase nafsan ma utawi barang itasabat kang lakone apa nafs ing ma Rabbana tu pengiran kula la tu'akhirna mugi ampun nyiksa panjenengan nah dateng kula inna sina lamun supe kula au ahtona utawa lepat kula au ahtona utawa nalika kula pas luput Rabbana tu pengiran kula wala tahmilan mugi ampun paring beban panjenengan ya Allah pengiranku jangan engkau bebani jangan engkau bebankan padaku alaina ing atase kita isron ing lampah ingkang amrah jangan engkau bebankan padaku sesuatu yang kama hamal takados ento paring beban panjenengan ing beban ing isra alladzina ing atase tiyang kata min qablina saking sadèrènge kula Rabbana tu pengiran kula wala tu'amilna lan mugi ampun paring beban panjenengan na dateng kula ma ing barat lato kota ingkang boten wonten kegiatan dateng ingkang boten kegiatan lana dateng kula bi kelawan ma wa'fu lan mugi lebur panjenengan ana ing dosa saking kula wa'fu lan mugi ngapunten panjenengan lana dateng kula warham lan mugi pelasi panjenengan nak datang kula antau tai panjenengan maulana niku bendoro kula pramila fansurna monggo mugi bulungi panjenengan nak datang kula alal qawmi ngalahake kaum al kafirina ingkang sami kafir kabeh Allah Ta'ala iku ra dibagi kawulane kejaba kang kawulane kuat nglakoni mulane aja sampe nggih apa meneh nganti kumecat terbersit di hati nggih nganti sampeyan terbersit di hati nek Gusti Allah niku ora adil nggih aja nganti Wani naliko zaman suwau iya jan potongane kok Gusti Allah iku ora didengar iki serati duwi kaya anak kok digaweke celah iya wis aku wis piye wis dadi nyarani nek Gusti Allah niku ora tenang wae Gusti Allah iku ora medhi-medhi kawulane kejaba apa kang kawulane kuat lakoni. Kawula iku bakal nampa ganjarane laku
lakoni lan bakal mikul dosa laku Allah kang dilakoni lan bakal mikul dosa laku Allah kang dilakoni sira kabeh bisa ngucap Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana do Allah do pengiran kula mugi ampun nyiksa panjenengan dateng kula menawi kula supi utawi kesalahan ingkang boten kula sengaja. Artine pripun? Artine bentuk salah, bentuk laku lali salah niku pancen dadi kodate menungso dicidawa niku lali ngoten niku salah. Sing penting ora diistiqomai ora diistiqomai istiqomai kok laku salah ya banget ngono iku daliye nalika dilindung Gusti Allah Rabbana la tu'akhidna beri kuatah wong sakniki ujo krungu keterangane ala alim ala alama Gus Bah sing nyerita lho ngene Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana wis menungso go salah go lali yo bener dul ngono yo ngene aja ngono maksude iki dadi ora kok terus napa kowe kulo gedang pangan niku terus sampean cek sampean untal niku mboten diuncani se kulo dibuat lagi dipangan ngeten iki soalnya terus wong wis kesalahan lali kowe dinas nang Quran kenyataane nalika ndonga digawe donga sing luar biasa sing dadi mukjizate Kanjeng Nabi sing ora diweno turake nabi-nabi sedurunge Kanjeng Nabi rupane ayat akhir perkara nulungan ning akhire nglakoni kesalahan sing dijak sumpah nggih Pengiran kula mugi ampun nyiksa panjenengan dhateng kula menawi kula supik utawi kesalahan ingkang boten kula sengaja. Duh pengiran kula mugi ampun paring beban ingkang aurat dhateng kula. Mugi ampun paring beban ingkang amrat dhateng kula sedaya. Kados punapa ingkang panjenengan bebaraken dhateng tiyang-tiyang utawi umat seduluripun kula. Duh pengiran kula mugi ampun paring beban dhateng kula lelampah ingkang kula boten tiyang nglampahi. Duh pengiran kula mugi kersa nglebur dosa kula mugi ngapunten sedayanipun dosa kula lan mugi melasi dhateng kula panjenengan Gusti ingkang kula sanjung-sanjung lan ingkang kula agung-agung ngaken mugi paring pitulung dhateng kula ngawonaken tiyang-tiyang ingkang sami kafir sedaya nggih fansurna alal qaumil kafir. Lah mulai bentuk ngoten niku nggih nalika dengan bersinggungan nggih kira-kira nalika padha napa cara bakul jamu itu dan guru aja ganggu nek cara wong Jawa sing salah bakal serekan ngene nah niku dialah kula niku berkula jenengan niku bersinggungan formulane gampang fansurna alal qaumil kafir. Ya Allah Gusti mugi kula jenengan pitulungi ngawonaken tiyang ingkang sami kafir mulane bentuk ukurane nalika jenengan bersinggungan karo napa tunggal guru aja
ganggu utawa sing salah ada di jelek. Nek ngoten niku kekufuran sing sampeyan duweni nggih luwih sithik dibanding wong sing sampeyan jak singgungan tenang mawon. Nggih. Soale falsurna alal qomil kafir. Coba paham nggih? Tenang kudu wah tenang mawon kudu iki tenang mawon. Nggih. Nek riyen kula niku napa nggih? Buta sejo. Nggih. Niku di mantra wong sore kan. Mati teh. Oh. Temenan ora. Kalah duit ora kalah wirid. Ya kalah duit ora kalah wirid. Kalah dunya ora kalah donga. Sampeyan tau wirid. Wirid ora tau kok. Donga ora tau kok. Jaluk menang jaluk donya lha sing kono nguwahi sapa datang-datang. Pakane wis rano, pakane jono nek kono-kono bal. Kok kaya dikekno. Mantra estu. Nggih. Ya tenang ya. Ngoten iki. Awak dhewe kalah duit ojo nganti kalah. Kalah donya ya tenang ojo nganti kalah donga. Marai teng pundi? Teng fansurna alam qomil kafiri. Nalika akhire wong wis dituntut di kang supaya anut marang Kanjeng Nabi luwih akeh dengan katakan otomatis ojo nglakoni kekufuran yo luwih oke. Nek anggere sampeyan uli nglakoni kekufuran duraka marang Gusti Allah gak akeh nemen iku tetep sudah sampai tetap ditulungi di Gusti. Oh yakin bener. Oh sama kaya yakin ya ora apa-apa. Untuk nyatane sampai ya ora doani wiridan, ya ora ahli donga. Nggih. Sing ngono ahli liya aja. Ahli toma. Jadi saya mufasiri ayat ini nyalin ayat wa itu betul ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Sarane ulama tafsir ngarani ngandano nek ayat iki ayat iku la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sa'akhiri iku nyaline ayat wa itu betul ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah ayat sing sadurunge. Sholli ala iman ala habibika man qalbi kulli wa amin ladhi tashafa'u li kulli hayyin min al-alim mutahim ya habibi mustafa li maqasidana wa kilana wa ya wasi'al